gegocikan karo Nggih, matur nuwun. Ki anu Nduk, bintang tamune wis dadi. Ya srempeke Mas, bintang tamune kersane munggah. Srempeke mawon, kok. Ngaturke gong panuwun yujange alhamdulillah jan niki wong bintang tamu apa bolak-balik rono rene wong sing nata terapi aku kok bintang tamu ngono ki basa ora dhuwur-dhuwur sing penting nyambut gawe nene pangan padha dipuluk enek gian padha disangga nggih gitu nggih niku kalih ngoten jamane kados sakniku sepenting wong urip teng alam donya niku pathokane rukun. Anjir. Nah, rukun niku nomor 1. Padha karo panjak niku. Nggih. Nderek-nderek mangayu bagya. Nggih, niki nyadranan alhamdulillah perangan kaping 2026 dinane Jumat Pahing. Jan pokoke kula eling-eling iki karuan para pepunden seluruh Indonesia, penonton juga banyak nggih. Matur nuwun YouTuber kula dongane bane akeh sawerane kathah. Yujange dalu menika nderek-nderek mangayu bagya tasaburan anggenipun bersih dusun ganteng balung gobang lumampah lancar pikantuk bandonga saking sedaya para tamu. Amin. Wilujeng rawuh saking Babin Kamtib dan segenap jajaran dari Kecamatan Kewadungan ugi para demang-demang dalu niki kula mboten dhewe. Lho, wonten resange to? Wah. Kula wau ditelepon saking dulur kula lanang. Gareng saking Semarang. Oh, gareng saking. Mulane kula wau keri rada telat leh dandan teng mriki wau jam 5 sore. Nggih menawi sampun rawuh minggah wonten Kepang. Niki mumpung Mas Gareng saka Semarang ki rawuh, monggo aja diderekke Pak Kadang. Nggih, glendrong Mas, glendrong ya. Glendrongan biji sik. Garenge kersane minggah, sing gareng saking Semarang. Mas. Oh.